Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nama kula Wahyu Dwi Nugroho, kelas 12 TTL kalih, absen 3 Kula badhe maosaken pranata cara pasrah penganten. Mardining tias ing kamardika nugroho gung miwah sing wilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi hanggung sumanda wonten jiwangga kula panjenengan samagung waratin sagung dumadi raharja nisakala satuhu. Nuwun panjenenganipun Bapak Sena Wijaya, kula pun Wahyu Dwi Nugroho ingkang minangka sesulih Bapak Sucipto Adi sekalian kepareng matur wonten ngarsa panjenengan. Sapisan awit saking pangestu berkah panjenengan lampah kula sak panggembyong wiwit saking griya ngantos dumugi dalem punika wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Kaping kalih panjenenganipun Bapak Sucipto Adi sekalian ngaturaken salam taklim kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia keselamatan saha kaharjan lumeber dumateng Bapak Sena Wijaya sakalian garwa saha sabrayat ageng. Kaping 3 dene wigatosipun anggen kula sowan nun inggih masrahake penganten kakung pun bagus Danang Wijaya saperlu kapanggih kalian Nimas Ayu Sekar Arum Sari putra putri saking panjenenganipun Bapak Sucipto Adi sakalian garwa, sahingga hangrayataken balung pisah daging angreng. Mugia boten namung sah miturut agami nanging ugi sah munggih budaya tak satataning adat Jawa. Kaping sekawan nyuwun pangapunten mbok bilih anak Mas Danang Wijaya anggenipun mung belas somah ing samangka taksih kathah kakiranganipun awit sedaya punika kelebet janma titah sawah pramila dumateng para sepuh ugi kapra saged hanentum wonten ing margi ingkang jumbuh kalian paugeran. Mangkaten waosing gati sampun kula aturaken amuk bilih wonten kirang para pati atur saha tindak tanduk ingkang boten njuprana kula hamung nyuwun lumuturing samodra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.